Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun winantu sagunging pakurmatan. Sih katentreman miwah karayon saking wilasaning Gusti engkang murbeng dumadi. Mugi tansah tumanduk tumedhak kajiwa kasaliro wonten ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waraden sagung dumadi raharjo engkang sami pinanggih. Katur juru pambiji engkang satuhu kinormatan. Bapak Ibu soho para kadang muda engkang winantu suka basuki. Minangka purwakane ngatur, sumangga kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti engkang murbeng dumadi. Inggih Allah Subhanahu wa taala. Awet tansah ganjar kawilujengan soho kabagas sarasan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Juru pambiji engkang kinormatan. Kepareng kula pun laras nisa wandani langkus mas putih badhe ngaturaken sesorah ringkes kanthi irah-irahan pakulinan becek tumuju lestarining basa lan sastra Jawa. Menapa kok engkang dipunwastani pakulinan becik menika? Pakulinan becik inggih menika tumindak sae engkang dipun tindakaken sesami gesang wonten ing saben dintenipun miturut pranatan engkang wonten ing bebrayat. Kados pundi tuladhanipun pakulinan becik menika? Pakulinan becik tuladhanipun caos pakormatan utawi ngajeni dumateng tiyang engkang langkung sepuh. Inggih menika nindakaken budi pakarti utawi unggah-ungguh tindak tanduk tingkah laku engkang sae. Jumbuh paugeran adat engkang sampun wonten ing budaya basa lan sastra Jawi. Menawi kula soho panjenengan saged jagi soho nindakaken budi pakarti kanthi sae saestu kula panjenengan saged ngraosaken ayem tentrem soho bagya mulya wonten ing madyaning bebrayan gesang. Para kadang muda engkang kinasih ngestantunaken budaya basa lan sastra Jawi boten namung titiwanci sak menika. Parandene ugi dumugi ing tembe. Awit menawi kula panjenengan boten jagi budaya engkang adiluhung menika saged katindes, katindih budaya moncong. Para rawuh engkang satuhu bagya mulya. Unggah-ungguh basa lan sastra Jawi wonten tataranipun. Inggih menika basa Jawi Krama, basa Jawi Madya saha basa Jawi Ngoko. Sedaya menika wonten paugeranipun piyambak-piyambak. Tuladhanipun para muda menawi pirembakan kalian tiang sepuh kedah ngagem basa Jawi Krama. Liripun wujud pakurmatan utawi ngajeni dumateng tiang sepuh. Parandene wekdal sak menika sanget prihatosaken. Awit menawi dipun gatosaken kanthi permati saperangan ageng para wiranem dereng damang utawi mangertos ing babagan unggah-ungguh ingkang saektosipun. Pramila monggo sami-sami sinau babagan unggah-ungguh dumateng tiyang sepuh, para sepuh saha saking para duwija ingkang langkung pono pamawas ing babagan unggah-ungguh tumrap yang sanes miturut paugeran basa lan sastra Jawi engkang leres. Sanggyo para rawuh engkang satuhu luhuring budi. Mekaten sekaji atur saking kula tasih kathah kelepatan seserepan soho kiranging suposito miwah tata krami kula nyuwun agunging pangaksami. Mugi seserah menika saged mupangati dumateng pribadi kula lumebareng dumateng panjenengan sedaya engkang samya ngupadi ing reh kautaman mureh lestarining basa sastra lan budaya Jawi. Monggo
sami asesambi. Jaya jaya wijayanti, jaya jayeng bawono, susilo prasojo, mugi manggih ing karahayong, engkang sami pinanggih. Nuwun matur nuwun. Bilahi taufik walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.